saya dalu sekeco halanipun iki Mas Garing Mas Litik Lutut. Nggih Rama, dasar iki caket Malang. Nggih. Hawanipun sejuk iki mulai ya tak kek apa iki kanggo Mangayu Bagyo wayangan yang kini iki mulo mlingi bakal tak terjemahke sebagai penghargaan golek-golek ireng. Apik-apik. Mlingi. Weh menika wayangan malam hari ini memang untuk masyarakat. Dikenal luar biasa yang datang dan mirsani malam ini. Ini malam lakonnya Gatut Koco Krido. N Melingi N. Nama dalangnya Ki Anom Suroto dan Ki Bayu Aji. Ape. G Gareng Dagelannya. I ikut memeriahkan Joglitik Jogludug. Wih, ayo pas men lho. Dengaren aku kok bojak. Lho lah wong anggarane cukup kok. Tapi aku lek kulane lek mlingi ngeten iki mo. Kula niku kelingan rikala jaman semono. Apa? Kula niku kalih kritik niku tahu jaman semono reng. Apa? Main ketoprak iki ning mlingi ngalor kuwi ning daerah Semen. Kono iki. Wah, jan memang diacungi jempol warga masyarakat Ulingi dan sekitarnya. Sok ngalor Semen Gresik siswa budaya main yang gede Semen. Wah, piye ora tau main sepi blas kene sing delok. Lah wong rono yo pas rendeng kok adem ning lak pangga iso ngombe susu bendina kowe. Wah, jan alhamdulillah mergo panitiane bos KUD mbiyen. Oh, bangsa anu pabrik susu. Inggih, lha terus para isu wis ancar kae. Wah, aku ki wau wingi dalu ngewangi anak kula. Napa? Nulungi anake tangga. Piye-piye? Yo termasuk awakmu, anakmu ki yo jiwane yo sosial ki dhuwur. Anakku ki wis mau tak pamerke Pak Anom lagi di wis. Anake wedok. Nggih. Loro wedok kabeh tur siji-siji pun dokter kumlot. Wah, hebat. Siji-siji calon dokter. Lah, syukur-syukur ngono. Ora junjung sukses bapake ben bengi petakilan ning panggung duwe anak kok iso ngangkat derajate keluarga hebat. Ngono ki aku ora tau. Iya, iki anake soben ngangkat dheweke ya. Rumaksamu aku bongko piye? Lho padha lu karo kowe gen anakmu ketularan anakku. Anakku jenengan lho nggih napa umuk mboten. Ini kasunyatan. Napa menika Rama? Saartos kula seniman yang putrani dadi dokter nggih. Saeling lho nginem Mas Gareng. Gareng nika. Lho leh mun didik apik reng brang. Alah kuwi ya mergo publikasine iki lancar. Jane sejatine iki lek gelem bahas aku gelem publikasi mempromosikan. Jane anakku ya dokter. Aku lah bar yo geger karo anakku to. Dokter. Dokter. Tapi ya nun sewu ki tak pengen rabi karo pasiene masalahnya apa? Dokter lek sampe rabi karo pasien ya aku ndak setuju reng. Aku ora apa-apa to ya wis kadung tresno. Lah jodoh mbok batesi kaya jaman Siti Nurbaya. Sing penting rak uwong to. Pilihan hidup itu biar ditentukan anakmu dhewe-dhewe. Wis ben to. Ban piye wong anakku dokter hewan lek rabi karo sapi. Seneng kowe ndepunan pedet. Loh, tak dukung. Duk. Malah mula anu Mas Kluthuk yen ndika ki kowe mang lho. Nggih. Hewan iki ya tokno ngarep. Nah, dokter ki ya dokter kesehatan kok anakku kuwi dokter. Pol bengi bar nulung anake tangga. Iya, bener. Kocape kowe ngerti ewon kritik kae to. Iya. Ewon kritik ora kowe lho ya. Iya. Ewon kae logam kae kolu. Lho. Diului kolu lah karo anakku diupakara ben supaya iso alhamdulillah berhasil ning ya urung kabeh lagi metu 800 dadi kurang 200 hei lah wong mlebu 1000 kok metu 800 kok lah buktine metune 800 apa dipaksa ngene sing apik sing 200 aja ditokne dhuwit apa kuwi tokno permen nek kira-kira piye. Lho iki tenan kok mesti ngono. Apa tuman lu mlebu receh 1000 kok metu 800 iki rumahmu? Lah kowe gene ning jalan tol iki mlebu 2500 metu kertas. Kok aku senengane kok sing mbok omong ki beda kok jalur lho, Rek. Ya ning paling ora nuwun 1000 nggih, Rama. Nggih. Ilmu kesehatan, ilmu kedokteran paling ora anakmu lak yo ngerti. Lho ya iya lho. Ngono. Wong kumlah tok ora ngerti. Lah iya. Ha paling ora piye cara menanggulangi pasien ki lak mesti duwe metode liya to. Ngono. Rampung diwisuda. Nggih. Nah, niku terus praktek pertama niku sing dhewe praktek malah bapak. Lho, napa nggih? Nggih.
Dheweke gareng diupakara wis kaya ora kira. Lha niku. Tapi waras. Malah ora setuju. Lah nyapa? Wong anakku iso sekolah perkara aku lek kira iki kok. Lah sampe kok dioperasi lek mripatmu mari? Ora gareng, lek makani sapa? Sing apik ngene, marane ning omahku. Apa? Ben diculek anakku sing sitok piye kira, Pak? Malah. Lu anakmu ki rampok kok peto nyuleki wong iki. Nyambut gawe paling ora apapun bentuk profesinya kuwi ya kudu disyukuri nggih ta Rama. Leres. Dadi ya gareng, dadi ya pelawak tradisi kabeh kuwi tetep atribute budaya Jawa. Mergo awake dhewe wong Jawa. Wong Jawa aja ninggalke jawane paling ora ya kuwi lho. Lah yen melu transmigrasi piye? Wong Jawa kok ora entuk ninggalke Jawa yen melu transmigrasi. Aku lek anu kowe iki. Wong Jawa ki paling ra kudu iso jawani. Nah, maksudnya ngono. Maksude sing diomene kritik ngono. Wong Jawa kudu iso jawani ngono. Paribasane Jogrit iki omahe Ponorogo kudu bisa munuragani. Nah, Bapak Haji Anom Suroto ki daleme Solo, ya paling ndak ya kudu bisa nyoloni. Kaya awakmu Semarang kudu bisa nyemarangi. Nah, aku bocah Blitar kudu bisa mblitari. Lah iki masalah ya go ki nek sing omahe Ngawi ki kudu kaya ngopo ngene. Nah, kuwi lho. Iki lho. Ya raben. Lah kok ora gatuk, ngawini iki. Lah kok mbok terus ke rumahmu. Iki sing bahaya iki nek kowe ngono iki. Lah moko sing gedhong sing gedhong iki omahe Mbak Wuan. Nah, sapa? Enak di desa Mbak Wuan ngene lho. Lho, enak-enake pindah wae. Lek mon pindah terus ganti Lopez ngono lho. Lopez rene nunggoni sapa lho iki? Di Fahmi kuwi asine. Layano Fahmi mesa mesem gaklek kecemplung kali. Timbang golek luwung balen. Tak ngono. Tempe diring mlengos. Tempe diring mlengos apa kuwi? Kacek saice ya milih sing mrongos ngono. Wis teklek cemplung kayu. Apa kuwi? Timbang golek ya tuku. Ora pas. Kok wis tutup kok masamu. Ngumsake mutmainah. Kula iki anu, kena kanggo sambuk tumrap Mas Garing sak anake niku. Pak menapa menika? Aja demeh anak dagelan, ning nek teteken tekun tekan. Tekan iki lho. Aja demeh anak mung anak klitik. Anak kelutukune nek di alhamdulillah anak kula sampun setunggal sampun kuliah. Alhamdulillah. Wonten isi. Anak sing nomor loro ya lagi SD lho. Bangga to, Reng? Anak kuliah, anak gareng dadi dokter kok bangga. Napa? Wong e koyo anakku lho. Apa? Meteng saikimu. Wo. Yo yo ora kepen pancen duwe bojo. Lho iya lho. Duwe bojo piye meteng saikimu? Lho. Lah iya ana bojone. Urung enek. Piye bangga, Mas? Kok anak kuliah kok bangga, anak dadi dokter kok bangga. Iki lho, anakku meteng. Nek duwe bojo. Ora duwe bojo. Ora duwe lho. Aku duwe anak meteng ora duwe bojone tak pecel ndase bapake. Lho nyapa? Justru saya sebagai seorang bapak mempunyai kebanggaan. Itu salah satu menunjukkan kreativitas anak muda. Goblok. Gareng iki lek nuturi bener lho. Nyapa? Wong anakmu ki meteng tanpa ana bojo ki lak ya nganggur ta kuwi? Nganggur. Heh, sing goblok ya kowe. Ning dindinggon ki wong meteng kon nganggur. Kowe tau tumon wong meteng kon menek klopo. Seneng lek duwe ponakan ra nek ndase kowe, he? Kok angel mento. Wong ki wong meteng kon nganggur kon istirahat. Tur bangga bener. Encen omong. Maune sih dadi loro kok. Lho, rungokno. Siji mana siji mulai dadi loro. Kowe iki wirang lho, Mas. Pancen iki bangga wong sale anake si Kluthuk ki ora tiru mboke. Lah sebabe? Lah anake Kluthuk ku lak siji ya. Siji lho. Siji. Kowe mboke bojone Kluthuk ki arisan. Mamas. Mamas sing tekan lho. Luwe apik anake dibandingane bojomu, ya ora? Iya. Lho, ya ora. Kowe iki ngene lho, aja nganti kok aja nganti kok anak ki, anak wedok ki lak padha ancik-ancik sak ndure ngri ta rek. Sing ngomong sapa? Saiki mu bocah lanang, bocah lanang ya padha karo ancik-ancik. Lah lek ngeteni bocah wedok. Padha ancik-ancik emang saiki mu. Bocah ki kaken nguntal pil cengoh gitu. Jak omong-omongan kok ini nek kersa nampa atur ku. Anak ki amanah saka Gusti Allah. Nah, kuwi lho mandat. Diopeni sing becik. Dadi kowe dhe anak ki jenengno amanah. Ate kaya bis. Lah mengke lek anak kula ngantek pinter, anak kula dadi sarjana, anak kula dadi dokter, engko dikira-kira tiru-tiru anakmu. Aku ra ndak mempunyai kreativitas. Bocah iki pekok men to.
maksudku ki ben ngene lho. Oh ya maklum wong kacang ki gak ninggal lanjaran. Aku anu Pak Kapolsek. Piye kacang gak ninggal lanjaran. Kacang niku ora ninggal lanjaran bapake ngeten ana. Jare jare sapa kacang ora ninggal lanjaran? Nek tipe ke kacang gendul Garuda ke? Ya ninggal lanjaran lho Mas. Omong sing anu lho, omong ki sing logika lho kowe. Maksude siklus kritik kacang ki ora ninggal lanjaran. Sing engkel, kowe sing engkel. Neng tipe kan lho, kacang digundul Garuda kan lho. Kayo ucul soko lancaran. Mas, lu duk, ini ngomong paribasan. Ini lho, uwah ki ora paribasan. Uwah ki ora ceblok adoh soko wite lah, tunggal ini. Sing ngomong sopo, lalu digundul codot. Ya bang, gak adoh kok wite lho. Maksudnya, uwah ki digundul codot ki tekandi. Kowe ki jelas ki malah. Aku kumpul karo wong SDM redah ini. Ini mas, ini, bahasa sing kepenak nasional. Guru kencing berdiri, kencing, murid kencing berlari. Lah engko lek gurune kencing berlari, priyo melu kecer iki. Hah? Urusane rek, Pak Angel menjakmu. Kowe tau tuman, terus guru pipis terus ngene kan, payu ngene. Eh, maksude kritik, guru ki guru kencing manis. Hei. Yo, yo. Kowe omong sing cetol. Kowe lek omong sing cetol. Ngono kok kowe ngomong SDM ki lho, eh? Kowe nek nur jamur omong. Kowe nek pinter tenan lho. Nek awakmu pintere karo kluthuk kira-kira nek dites bumbuan. Teko ana, Duk. Kowe ro sapi? Ngerti. Pedus? Ngerti. Kebo? Ngerti. Sapi sikile piro? Wah, edan bocah iki. Nek gigol iki sapi sikile ya papat. Nah, ngono. Karek jawab ngono kok ngelokne edan lho kowe iki. Pedus? Papat. Pitik? Loro. Ula? Ora di sikil. Nah, nyapa kok ora duwene sikil? Ya mempane kowe iki nodrat kok ngono. Ngono kok Semarang teko kene kowe. Lho kuwi hewan sing melata. Mergo kan salah. Nek diomongke pitik kuwi malah salah. Nek ula. Bocah. Piye to wong ditandani wong iki wis kinodrat. Ula iki. Lah sing ngomong sapa kok ngomong budak koyo sing gawe sapi ya iki. Lah nek pitik sikile loro. Sapi. Papat. Ngapa kok ula ora diwene sikil? Mergo lek ula duwene sikil nyokot. Lah kok iso? Ora percaya enek ula liwat wae ono sikil kok nyokot. Mbok sing apik ndasmu ae. Timbang sikile. Nesu, nesu mau niki nesu. Ini menunjukkan lawe kok kan... ngono ki ning garing, garing jawabe ya isin to le. Pedot kowe Mas lek aduh aduh. Oh. Ya ampun tenan. Ya asal aku mikir ki tenanan. Lah ya bener apa ora? Bener apa ora? Omong itu yang realita nah. Padanya. Nah, kuwi lho. Kewan opo? Kewan opo sing ora iso noleh tengen? Sapi. Celeng. Oh, ora iso to. Wedhus. Babi utan. Ana kewan sing ora iso noleh tengen. Apa? Bebek. Nah, bebek iso noleh? Oh, yang dikunci setan apa iso? Setah. Ki apik. Lem. Lemmu dadi maling pirang tahun. Kok iso nganti mbok gawe kuncite dadi sisan leh nyekel. Lah lumayan timbangane kei sikil nyokot. Wong kok ora umum lek omong ki lho. Weh. Pero. Pero. Kewan. Bebek. Bebek. Kuwi apa? Ula. Ula. Kewan sing sak donya mlakune angel. Apa? Sing ngececeng terus tur yo ora iso minggo. Bebek digondhok. Kleru. Ula. Kleru. Kewan apa sing paling sehat? Sapi. Sapi iki iso kena penyakit. Ula sing kleleken linggis. Oh. Sing paling sehat ki belalang karo kupu-kupu. Lah kok iso? Soale ngombene susu. Ame-ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam minum susu sehat layak susune bojo muntek kayen bengi dirubung pelak Pak Nyun pelak ya Romo pelak ya 6 kagere kene karo aku tengah aja nembang aku suporter kok waru-waru dayang dayang neng pinggir kali ayu mablong mablong sapa sing duet ayo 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 tunak jaetun apik kuwi ayo
terus nopo. Aku ki. Ayo. Wes lho, mau sore lho kuwi. Iki jogetane ra jaipong kok ancang-ancangmu jaipong kowe. Metune penak mbayar getun. Kuwi apa? Kuwi tukang becak ngombe teh pucuk ya mulu. Iya. Waru-waru dayang, dayang neng pinggir kali. Ayu maplak-maplak, hatiku pengen buang. Bengi-bengi kok mangan semur. Apik. Bengi-bengi kok mangan semur. Mugi-mugi warga masyarakat lingi panjang umur. Apik. Waru-waru. Kok iso ngenteni kene lho kok iso. Waru-waru dayang. Dayang neng sisih wetan. Ayo mablong-mablong. Ayo pecah dasmu. Ayo. Mangan semur. Ayo. Mangan semur dagingnya limo. Ayo. Masyarakat Blingi sing panjang umur ora lali nindakake perintah hakomo. Nganggo notasi apa? Tuwa wae nereng nang aku ibu iku. Ya sing dipasne to. Ayo kowe mburi, ayo kowe mburi. Ayo. Aku sing ngarep. Ngono. Waru-waru. Dipasne larase pelok kae lho. Nah, yo. Maru waru doyong, doyong-doyong ngetan. Ayu moblong-moblong saiki wis ra kelingan. Gareng kae ana sandal jepit tutu bangkia. Ya bener to. Oh, yep. Cepet ki dhewe, bagiak ki dhewe, bagiak kok kayu, sandal cepet ki kok karet biasane. Di wae di. Di. Ki Purwo Kanti ya di. Iku tak ngene to. Purwo kok. Kowe iki kruwane ukarane kae ora to. Lah kok malah kaya wong dodol. Sandal cepet tutupang ki ya Purwo Kanti. Kuwi bener apa ora? Ya piye nek menjawab? Lah ya wis bener. Ya bener sandal cepet ya tutup bagiak. Nek bagiak kok kayu, nek jepit ke kok apa direbok? Nah, sandal cepet iki pancen dudu bagiak kok direbok napa? Bener to? Ya bener. Ya wis ana. Lho. Lah kok kowe ora brontak iki? Lah brontak piye wong ngengkel ya apa bener dek ya. Ya jawaben to reng gawe ukara liya ngono lho. Oh, apa sandal? Sandal cepet dudu bagiak. Bareng dicepet krasa penak. Iya, iya. Iki apa wong rokok. Ayo ya ora ya nganggo sandal jepit mau. Mau dikempitne enak. Ya dikempit ngene kan enak. Yo nek di jempolan. Ora di jempolan leh mung gawe piye kowe. Ora rekoso. Pasrahke mutmainah mau. Ngono. Eh, ayo to. Balik kok ngono ya. Waru-waru dayang. Dayang-dayang ngalor. Ayu moblong-moblong saiki wis ora awor. Tergandeng kok momo tebu. Wis dicereng ora gelem mlebu. Apa kuwi? Eh? Apa? Sarum. Lah kok iso? Lho, aku dicereng arep dipepe mosok arep dileboni ya geblak to le. Wis sae to. Iya mlete. Aku kameramen kok. Kedak kamera iku. Ayo sono. Kameramen dekulmu mlocot gitu. Ayo. Aku sentek ya, Jo. Yo gayo liyane ngono lho. Liyane apa catetan kuwi mek kuwi tok ya? Ana kembang, kembange kamboja. Ayo. Yo, kameramen. Ayo. Ana kembang, kembange kamboja. Oh, aku to. Iya. Wong ayu yen disawang. Marake lara brontong. Bisa tapi. Ana kembang kembangi melati. Ayu yen disawang marake merati. Ana kembang kembang nuri. Ayu yen disawang kok i meneh. Riyo. Oh.
marake nyakiti ati. Ana ana kembang. Gua ditegor to, kok iso usul ditegor, nek tegor wae. Wek kaget kembang. Kowe tukan takon tok sing golek mangsalan pecah iki. Iso ora kowe. Ora. Iya, ora iso. Ana ana kembang. Kembang-kembang api. Mutiar. Ayo, wes jawaban jaluk melonyoh labimu. Katin sering dor apa ora? Wong ora duwe kreatif belas ngono. Kok kembang kok kembang api iki rumah. Ya paling ora nek wong telu ya trio, lagune iki ben wong telu rata ki apa? Aku tak bendahara wae, kon nyanyi dhewe. Lho, gayamu gemagus. Tukang saweran ning gowo aku lho. Gak iso. Iki awakmu potong bayaranmu iki. Napa? Lah ora nggih gelang mok. Sik iki sing dadi pitakonku amplope suremu sing gowo sapa? Kok gak digowo Pak Wabuk meneh ya. Anu wong loro kok sik eling ya ta? Aku lho sing gowo wis lali. Kok wis eling? Ulama kambaku sedaya masyarakat sami bersyukur, nggih. Sami nderek tirakat. Nggih. Menapa ingkang dados gegayuhanipun Provinsi Jawa Timur. Amin amin. Gusti ngijabah. Amin amin. Wong Jawa ki laku sing ampuh mung werna loro. Menapa menika, Mas? Siji sabar, loro melek. Nah, niku. Sabar ki mung huruf e mung 5 nggih. Nggih. S A B A R sabar. Ambak mung cilik-cilik ning wah nek sing nglakoni secara umum. Nggih. Abot banget. Napa manggih makna ingkang sae, Rom? Nggih, pun sabar nggih, ampun. Iya, iya. Ketane mung Betul kalau negas sabar penanda. Jeng. Sabar, lu sekarang. Tegur yang bong sedikit lah, sabar. Mending si ngelakoni gue lah, sudah umum. Lajeng melek meni kok? Melek ni yo. Tirakat. Jauh di sana yo seneng nganut tau prihatin tirakat melek. Melek ni gue, oh melek jadi sabar nari mo. Neng melek eh melek positif, pojo melek di gue keplek, melek di gue minum, gue nugas betul meneng. Betul kali. Macam melek masalah sabar melek ki nun saya, aku justru tak lakoni. Pokok nyatane aku ki ben bengi yo melek ora tau turu. Nah. Macan ya sama tirakat. Ora macan yo randi. Ora, ora di omah aku terus. Oh, lah kowe wong ki kabeh ming sadermo ming nglakoni. Paribasan ming mampir ngombe. Ora mungkin kok rambut ki ireng terus. Nah. Rambut ki yo bakale putih. Mergo rambut ki bakale putih mesti besok bakale mulih. Iki mung nganu yo. Apa perlambang rambut putih mergo sok bakale mulih pipi iki ora mungkin kok apik terus nduren sajuring ya ora terus bakale ya kempong ning ngeling-ilo besok mesti ya dibopong kulit iki ora kok kenceng terus mesti kendor kendor mergo besok awake dhewe mesti dujurke ngalor lho ngono lho kuwi ya tunggale Rama anom leh ngendikan kuwi ngono kuwi sugeng dalu Mas Petro nggih kula nyuwun lelagon kelinci ucul kalian bajing loncat lho sampun kagem para kanca-kanca panitia sinambi layeh-layeh matur nuwun saking Pak Desmo garis miring Pak Mukhtar, RT Kalih, RW Sekawan, Pandean, Tangkil. Mangka iku dadi katres nanku gantos Pak Sarmadi ngalor kidul hop gantos Mas Dedi tepung gelang mungke Antos Pak Giyarto Saibu bunga rasa Hup, anu terus Mas Giyarto Nyanyi ku ngeget-geti Oleh bakal
Kula suwun dipun aturaken nambah kaping kalih sepisan sulis kaping kalih kur. Njur sapa sing sulis? Gungan Mbak Esti, monggo Mbak, pun aturaken. Iya. Yeah. Buka celuk. Macan mati ninggal lulang, gajah mati ninggal gading, yen wong mati ninggal karya. Apa? Nggih. Sak api-api wong wong sing piguna tumrap nyang wong liya. Leres Rama. Contoh konkret ya Swargi Kyai Semarang kuwi kina sabdo kuwi. Nggih, niki karyanipun. Ampak wis sedo ning karyane isih kena digunakake ngupaya ban nguripi marang sing padha nindakake. Leres Rama, leres wah. Monggo dipun bawani dandang kula. Iwet saking Pak Giyarto. Iya. Liane siap-siap lho. Tak dumuk ora kena ndo. Saking prawinase. Hos. Mas Gareng. Ngelingana wong urip ing donya pepasan mung mampir ngombe hop Fahmi sini iku cakak agama pakartikan luhur hop cakepane piye? Ngedoken. Ngedoken tumindak mungkar. Ngedoken tumindak mungkar. Kluthuk. Sing elek iki ora mikir, sing elek iki cangkemmu lho. Ora nyuwara kok. Aduh. Senang yang tukang sony di sana lipai. Karo aku ya, karo selak lho aku ya. Cakepane ya njaluk warah kono. Aku lek ngarepe ra mindak. Oh, yakti urip. Yakti. Halo, halo ban. Sing tuwe kon ngajari tenanan lho. Yakti urip manggo tentrem lahir batin. Iya. Ayo Mbak Wijayanti. Wijayanti Reksani. Yakti urip manggyo tentrem lahir batin. Wiro swara yoga sinden sakne muni bareng. Jiro lu. Cendo nyaa ra yasinan nyetok
penting lah guyub rukun. Ini lah rata ajari ya raiso kabeh lho. Alah. Kon muni yekti ngono kok ya. Kruduk dawuh mong. Silet. Telak kuangan lho niku silet lho. Maga aja peraturanken iya. Ya. Ya.